Saiki do seneng-seneng iki akeh penyanyi-penyanyi nang kene iki kudune di dunggahke iki reng. Oh, sapa kae sing isih do lenggah? Wah, akeh banget iki para dolop-doloper. Sing kae kanca-kanca PDSB. PDSB iki apa? Paguyuban Dolop Sleman Barat. Kae iki le do teko mergo ana kae kok. Pokoke anggelana sinden saras. Kuwi Afek jan kawan-kawan mesti sregep. Ayo lah kuwi sing para tokoh-tokoh PBY ya isih do lenggah. Panjenengane Mas Cik Haryanto mau dalang sing nomor 2 mau. Apik banget ya dong mau ya. Apik nek didelok saka mburi. Ya panjenengane iki ya lulusan Habiranda ning taun 2003. Wis pirang puluh tahun ora tau nyekel wayang mergo saiki kelarisan ning MC. Apa meneh nang kono nang nggone makarya jabatane wis dhuwur. Ah iya. Iki Mas Angger ya isih nunggoni lehku metro. Wah nek karo kowe cen nganu kok ya. Ayo besti ngono lho saiki. Panjenengane Mas Teguh Subroto. Oh, MC sing terkenal sehari 3 kali kuwi. Panjenengan iki sinaosa senajan to wis senior. Senior iki tegese yusmane wis akeh ning po. Semangate isih muda, penampilannya muda. Pokoknya anggere setu minggu anggere naplutan mesti saka Mas Teguh. Ayo ora apa-apa. Ya pancen ana sing ora seneng nek upload iki ngopo iki wong kancane dhewe diuploadi. Ning ya kuwi ana saka kersane Mas Teguh iki supaya kabeh padha semangat. Nah, nyatane Pak Teguh ki wis yusmane akeh ning tetep laris kuwi lho. Heeh, sesuk Daswan jono njaluk suwuk. Ayo angger sowan nang pondok aku wis angger bar swandone terus melu laris e. Ayo Mas Bundan Laras Madya. Bendaharane PBY Sleman ya isih lenggah. Ayo karang ya mesti diderekke karo Keng Karma. Anu to Bu Endang to. Ayo jenenge karang saking sayange iki ngono kuwi. Ya rung mesti. Diderekke terus ki iso mergo sayang saking sayange. Ning iso uga mergo curiga. Gak terus to mbake kowe to reng. Apa nek aku ya ora aku ki tertib arep ngapa aku ki wis ngulon ngetane tumek. Angger saka wetan ngulon. Bar kuwi terus totomen rondo. Mergo wis kentekan. Kae juragane Jatilan ya wis lega kae. Angger Jati. Oh, jenenge ya Angger nganggo Angger to. Oh. MC iki anggere wis nganggo jeneng Angger wis. Ana Angger Jati, Angger Kismanto. Ana neh kae Angger Sumadi. Kae malah luwih nganggeri makane Angger Sukisno. Yes kakake di ramekke bengi iki. Oh. Ayo sapa sing arep nembang? Sing wis dalang ya ora apa-apa, Mas Jack mau nek nembang nang kene rak grogi saiki bebas. Ayo palaran-palaran. Iki yo palaran sinom apa palaran napa? Angkur, pelok barang kaya nggon rekaman. Mulane nggone rekaman iki ya terus dadi
persudi dadi sinau rekaman wing bagiane sak gotrong-gotrong ku njur isane ya mung kuwi selama-lamanya. Ayo kayak mikir duripke Mas iki ben sedulur-sedulurku ben ngrameke. Cek. Nggih, sangat niki. Suarane nganu ning rada mluntung Mas Jack. Nggih. Kaya tua masjid. Engko urung disetting kok ya. Niki kula tak palaran kalih Mas Anggir sisang. Nggih. Tantangan ngono. Tantangan. Nggih. Urung durung Mas Anggir dereng gesang niku sing. Ayo cencok wis arang-arang li urip. Daden suwi. Ya kok gentenan wae Mas Anggir ya. Nggih. Nggih. Iki dene apa piye nggon cindan-cindan kene wae kene ben ketok nang kono lah ya ke syuting. Heeh, glo kamerane nang kono kaya. Ayo dene. Aku tak marep dono. Rasa disuluki. Meng pindah tempat nukir. Paling ora nek jejer karo para putri iki ya terus do semangat. Piye? Oh iya, iki dirawuhi karo guruku Abirando. Pak Budi Cahyono. Matur nuwun mau Budi. Olehku metruk ya urung tambah-tambah. Anggere ra ana sing dawuh ki njur ora tau sinau nang Yo. Laiki sirawang apa? Wani malah pengen taman sari. Rupamu bagus munyukna boyotan kula pawarti lan sapa kang wangi anakku mumpung turun palastron sia-sia datanate kasor jure manuta durung teken lena. Ayo manuta munyuk putih. Ayo suniki tutaning nata kekasih Bambang Senggono ya iki Sena
magang anyar Pak Mami Rahwana Prapta Neng Dinuta Sang Wijaya Kinen Motol Murdang Taji Lah Rahwana dan manuta ingsun Iki Damar Wulan musuh Rahwana. Matur nuwun. Ya lakon apa Damar Wulan musuh. Damar Wulan musuh Rahwana. Ya ora apa-apa, sing penting iki cakepane iki. Cakepane. Ora dirungokke. Lagune bener karang ya spontanitas kaya Kang Gareng. Ah iya ya ngono kuwi.